Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamualaikum batur-baturane reang. Ketemu maning karo reang Mang Asep ning kanda juring. Kanggo kandahan dinakin ki ana cerita sing Kang Iman ning salah sawijining desa sing ana ning wilayah Brebes, Jawa Tengah. Kang Iman ki pengen nyeritakaken kedadian sing alami gawe geger desane. Kedadiannya ki ning tahun 97. Waktu kunku Kang Iman ki ya umure sekitar umur 14 tahun lah jaja. Momennya ki memang lagi liburan sekolah. Jadi bapaknya Kang Iman ki termasuk uwong sing dihormati ning desa kunku. Senajana bapaknya Kang Iman ki ya dudu pejabat desa kak, dudu RT, dudu RW, tapi teki embuh nang apa penang warga desa ki bapaknya ki ya dihormati je. Ya maunya mah Kang Iman dewe kok ora buruh ora apa alasannya ku. Nah ceritanya ki ning salah sawijining dina ning tahun 97 kuwen. Umahe Kang Iman ki ketekan tamu ana sing ngetok. Ya wis lumayan bengi je sekitar jam 8 ku ya entas isak dog. Ana wong lati bapaknya Kang Iman. Dog. Har jora. Bapaknya Kang Iman kan arane Patonahar jora. Jadi ki kenang Kang Iman ki dibuka, ternyata sing ngetok lawang ki ya Mang Jamal ya. Ya Kang Iman gak kenal ki bature bapaknya Mang Jamal. Mung bega Mang Jamal ki katone ki ngos-ngosan kah. Man, bapak nirane ana je Mang je ya mancing bae dikit ya Mang. Iya belukun bapak nirane mamang ana perlu. Oh iya je Mang jora. Jadi ki ya Kang Iman ki ngerti bapaknya Pak. Ana Mang Jamal jar ku ana perlu jora. Oh iya jora. Waktu pun ku emboke Kang Iman dewek ka lagi ngeloni adine Kang Iman ning kameran. Ya lagi ngeloni konturu kah. Ora suwe ki je ya bapaknya ki mbelu Kang Iman man je gawe kaken banyu je kanggo Mang Jamal je gila ki kepegelen je anu ki Mang Jamal ki. Iya je Pak memang katon moga Kang Iman kan jora. Kang Jamal ki kayaknya ki ngos-ngosan pisan kah. Mulane ga Kang Iman ki ya ngemetaken banyune ga ya banyu putih dudu wedang dudu apa. Banyu putih ya gelas diisi nganggo banyu putih didelai tutup digawa mengarep dinakaken ning Mang Jamal jora. Nah waktu pun ku ya langsung diinum kenang Mang Jamal ki glek. Memang Mang Jamal ki katonnya ki ya ngos-ngosan pisan kaje. Pedelengnya ki ngos-ngosan pisan ya seolah-olah ki Mang Jamal ki marani Mang Umay Kang Iman ki melayu ning dalan ki jajan. Jadi keringetnya ki gede cilik. Nah waktu pun ku ya Mang Jamal ki ngomong gawat janu jahar ya. Gawat prewen, aduh gawat ya. Kacep je sira. Kacepnya dure apa jora. Jadi kacep ki aran genah je. Aran genah sing ana ning desane Kang Iman. Jadi ning desane Kang Iman ki ana genah ning kono ku ana wiwitan. Wiwitane ki ya ora dhuwur-dhuwur sing awit bengen ga. Ya dhuwure ki mung 2 meter bae ka kurang luwih ki. Sing awit zamane bapak tuane Kang Jamal malahan mah ya sing awit buyute embu apa usiane bibitan kunku wangune mah wis puluhan tahun tapi teh bibitan kunku ora dhuwur-dhuwur kah ya mung semono-mono bae. Nah kenang warga desa ku ya bibitan kunku kayak disakralaken kah dianggapnya ki ya bibitan sing sakral jare mah ya bibitan kunku pusat aktivitasnya segala macam bangsa gaib sing ana ning desa kuwen. Nah wilayah sing ana bibitan kuwen kenang warga desa ki diundangnya ki ya kacep ya kayak konon jaja. Ning iringan bibitan kuwen ning kacep ki ning iringan bibitan sing ora dhuwur-dhuwur kuwen ku sing ora gede-gede ning kono ku ana pedaringan cilik. Pedaringan ciliknya ku isine ki beras. Toli ki ning jero berasnya ki ana apa ya wudele bebayi sing wis pegot ka jaja. Tali puser lamun ajare bahasa Indonesia mah. Ana budele bebayi sing wis pegot ya didelah ning jero pedaringan cilik kuwen. Pedaringannya gak dibrongkos nganggo plastik supaya lamuna udan ya ora keudanan, ya lamuna panas ora kepanasan. Nah posisi pedaringan kuwen ku persis ana ning iringan bibitan sing ora dhuwur-dhuwur kuwen. Wilayah kuwen ku ya dianggapnya ki wilayah sakral
wilayah sing angker, wilayah sing ya bocah cilik ki aja sampai pada dolanan ning kono je dibelawei ka kenang wong tuane ki ya pokoknya mah dupai pemahaman becik je nang je su je aja pada dolanan ning kono masungil ake mau medine ake setane ya prewen becarane supaya bocah ki ya aja pada dolanan ning kono jora mulane ga bapane Kang Iman ki radakan kaget hari kunku je dure apa pedar apa ya kacepnya aku dure apa aja waktu kunku iya je anu je har je jare Mang Jamal ki kacepnya ki gawat je pedaringan ciliknya kapecah je Ji, pedaringan ciliknya pecah prewen je. Iya, dadi ku ya lagi wingi kan biasa aja Karmin ki ya mider dagang mie tek-tek yora. Dipanggul kan mie tek-tek. Iya aja. Nah, waya lebah kacep ku jare mah diwedeni je. Diwedeni apa jora jare anunya ki bapaknya Kang Imane ku. Diwedeni setan jadi diwedeni memedi. Jadi kisah Karmin ki karena kebedinan Melayu jare mah ya ora sengaja ku nendang pedaringan cilik kuwen. Aduh, jora. Kedadiannya aku lagi kapan? Kedadiannya aku lagi bengi nang apa dau sakin ngomongnya jor jare anu nek bapane Kang Iman ki. Kang Iman ki kaget ekspresinya bapaknya ki kayaknya ki radakan kesel, oli ki ya radakan apa ya kaget pisan. Orang biasa-biasane kan. Hari biasane mah bapaknya Kang Iman ki termasuk uang sing santai. Uang sing kayaknya ki ya slow lah orang kakean omong. Kin mah beli gila ki serius pisan bapak ki ngebahas masalah kieu. Iya jewong reang dewek ke weru jare Mang Jamal ki. Reang ki weru ya lagi mau jarapan sembayang Isya. Dadi ku sebenarnya mah warga pada weru je lamun pedaringan kun ku pecah mung bega arep ya nembung mengira ki je anu je harja uang ki pada kebedinan je. Ji hari kun nang apa pada kebedinan yang bulah harane ga wong jare Mang Jamal ku. Jadi kilang kasing pada wani akhirnya kan ya tembus mengreang ya reang langsung ngepe weru ira aja aduh jadi ki ya gawat ya mingkene ki ya Kang Iman ki rasa ngati ki pengen pisan takon kungku emangnya nang apa sih lamona pedaringannya pecah emangnya nang apa sampai bapak ki ya gelek ki panik bapak ki sampai bingung bapak ki ya orang kayak biasanya ki emangnya kukunku apa sih ojora jadi kan masih tanda tanya pisan Kang Iman kini kono nah lagi pada gel konon ijig-ijigan bae sing jero kameran ki suara lawangnya ki membuka ke kreot ya suara lawang sing kamerane adine Kang Iman jadi emboknya ki metu sing jero kameran mengruang tamu mung bega emboknya ki lungane ki aneh gitu lungane ki alon-alonan pisan kan nindah ki teklak tekluk alon-alonan pisan toli tangannya ki didelani ngarep ya kayak Nyai Ratu sing ananing sandiwara bangun maning film-film apa kah kayak Nyai Ratu mboke Kang Iman ku kayak konon lu ngaku je kosi ya alon pisan je sampai waktu itu Mang Jamal gak ngomong ning bapaknya Kang Iman ku ya har iku je har jura ya waktu kun ku ya bapaknya Kang Iman langsung ngadeg je maning Mang Jamal ya meluan ngadeg ya Kang Iman dewek kayak karena pada ngadeg kabeh dadi ku meluan ngadeg je ya wis lah melu ngadeg bae toli ki semakin lagi apa aja lungannya kayang konon lah emboke Kang Iman ki madep ki meng arai bapane koro meng arai Mang Jamal toli ki lunga marak monokaken ya bapane ki mung meneng daripada ndeluk ya koro Mang Jamal kuna emboke Kang Imane ki ngomong hari kun kunang apa aja bisa sampai pecahku ngomongnya ku kayak konon tapi teh dudu nganggo bahasa ya kayak mangasep sing dinggo saking dudu apa nganggone ki bahasa kromo Injil kaja nganggo bahasa alus lamun na diartikaken ki ya kira-kira ya kayak konon maksudnya mah nang apa aja ku sampai bisa pecahku terus ki ya diomong gel konon ku bapak ki semaure ki ya biasanya kan sama koro bapak wongnya ya seneng guyon apa aja ki mah beli bapak ki semaure ku ya nyuwun ampurane ingkang kata je Nyai ngundang rabine dewek ki Nyai je jadi ki lagi pada guyonan teh lagi serius je pikir Kang Iman ki mung bae pun mau bapak ki ngomongnya ki ya nganggo promo Injil ning ngembok Kang Iman ki ya kayak kono ya nyuwun pangapurane ingkang kata je ya gampangane malah mona diartikaken ki jare Kang Iman ki kurang lebih ki artinya ki yang jaluk pangapurane ya kok ya gagian tak ganti je kungku je ya
pedaringan sing pecah ku. Nah tas kayang konon ku jare emboke Kang Imannya ku, ya wis je lamun arepan ganti jagian aja suwe-suwe je aja sampai nonggoni barang biar ya durung diganti. Jare bapaknya Kang Imannya ku jije nyai jor maning maneh ku kayang konon. Nah sebisa gel konon ku ya emboke Kang Iman ki kayaknya ki lemes arepan niba meng lemah kah langsung dicangkat kenang bapaknya Kang Iman jekrep jora. Tas kayang konon ya digotong mboke Kang Iman ki menjero kameran kenang bapaknya Kang Iman. Ning kono ku ya kayak di elingaken ka di anune pipine kayak mak tangi je mak tangi mak je. Melek oh iya je Kang rewen je Kang jare pecah je anune pedaringane. Iya pedaringannya pecah aja tapi ya wis ya ora apa-apa kone ya bapak arepan ganti je. Iya je pak jagian aja sampai ora diganti pedaringannya. Iya je kan garepan diganti ki je anu je mak jora. Man Iman je. Iya je pak jor jara Kang Imane ke. Ira baturana embok ira be dikit je kini kene je bapaknya ki ya arepan metu dikit karo Mang Jamal. Iya je pak. Jadi Kang Iman ki masih durung ngerti nih kene ki masih durung paham. Jantas kayang konon ku ya bapaknya ku ya metu mung bae kayak biasa mumpung kelingan gitu. Jadi kita pengen ngucap nama matur kesuwun dikit kanggo batur-batur kabeh sing wis pada nonton video kieu, sing wis pada ngupai jempol, sing wis ninggalaken komentar, karo sing wis pada subscribe matur kesuwun. Batur-batur sing wis pada ngirimaken cerita atau ya wis ngupai hadiah nih bentuk super thanks. Matur kesuwun, mudah-mudahan batur-batur kabeh ya selalu ananing lindungannya Gusti Allah. Dilancarakan segala urusannya terutama ya ning masalah rezekine sing lagi puyeng ya mudah-mudahan jaga pada waras amin ya robbal alamin. Lanjut maning mengceritane Kang anu Iman dadi ki ya jare ceritane bapane bengikun ku bapane ki metu jora metu ki ya Kang Iman dewe ke embuh ora weruh bapane ki balik ke jam pira. Soalnya mah Kang Iman gak wis turu mung bae menurut cerita bapaknya ki bapaknya ku ya ganti pedaringan sing pecah ya. Ning kono ku bapaknya ki nganakaken ritual ya ora dewekan bae ora apa bapaknya ki nganakaken ritual yang nganakaken ritual ki jare mah ya sekitar ana wong 15 lah aja ya sesepuh desa kuwen ku nganakaken ritual ning kacep ku ganti pedaringan kuwen ku ya sampai semono ne je jareku. Nantas kayang konon kan bapaknya kan balik ya bapaknya balik ya Kang Iman ki krungu lah mun bapaknya balik ya. Soalnya mah bapaknya ki ngobrol karo emboke ka. Jare emboke Kang Iman ku prewen je Kang je. Wis diganti. Ya alhamdulillah je wis diganti. Oh alhamdulillah je Kang. Poli ki je Kang anak konsekuensinya ta belindane je ya. Soalnya mah ya percaya kan wis suwe je Kang. Ya wis oli sedina jora. Ya bengi ketemu bengi ning kono ku ya bapaknya Kang Iman ku mung meneng bae. Kang Iman kan krungu wong tuane lagi pada ngobrol ke Kang Iman ya tangi monokaken melu nimbrung Pak je punten gak je Pak je bokatan ya reang lancang ta prewen reang ku ya penasaran pisan sing habis lagi sore ku kacep ki je ya reang gak weruh je kacep ku ya genai sungil je sing habis cilik gareang dibelawai dolan monokaken tapi teh ku apa hubungane je Pak je koro ya mau kayak wong kesurupan jor iya je terus ya koro pedaringan sing pecah kun ku apa hubungannya je anu je Pak ya reang ya penasaran je ya kayaknya mah ya reang ya wis ngerti lah lamun dikandakaken ki reang kan je ya wis umurnya wis 14 harapan 15 tahun jor akhirnya ku ning kono ku bapaknya ki kayak dudut ambekan ka prewen je mak sing kanda semata bapak jare mboke Kang Imane ku ya wis jebruk bapak bae sing kanda jor. Nah akhirnya ki bapaknya ki kanda ning Kang Iman dadi kayang kenen je man ya. Sewaktu bengen ya bapak tuane Ira masih enom ya mboke Ira ki masih bayi ya. Bayi oli pirang dina, oli telung dina lah jare kandane wong ki mboke Ira ki ya dau oli telung dina kan arane bebaji kan masih ana wudele jora masih ana tali pusre. Iya aja nah. Dadi ku je man je embok Ira ki ning salah sawijine yang bengi ya ning dinahan ketelu embok Ira lahir ki bajine embok Ira ki maksudnya embok Ira ki ilang je man je semaku ilang je malah lagi bayi iya je jare mas dewek kok reling ora kelingan jor jare embok aku. Nah semak embok Ira ku ilang diglati kenang warga ki
diglati putar-putar ora ketemu-temu je embuh mendikaken glatine ki. Nah waktu kun ku jare berarti ki buyute Ira je anu man buyute Ira bapak tuane mboke Ira ki oli wangsit oli pirasat jare ku ya glatinen putune Ira ning kacep je. Akhirnya kan warga pada mengkacep lebah kacep ku ternyata iya bener mbok Ira ku ya masih bayi umur telung dina ku ya lagi ngeluntung bae lengkap anak bedonge apa aja. Jadi ku ya mbok Ira ku lagi yang ning kono ning ngiringan bibitan sing ora gede-gede ku jaman mbok Ira ku lagi wangune mah bayi kan kayak kono aja suarane. Ya tadi ku langsung diemban apa jora kenang bapan tuane Irane ki. Terus ya digawa balik apa ya mbok Irane punah. Sawise tekang umah bapak tuane Ira ki berarti ki bapane mboke Ira ngimpi je. Kingki sebenarnya mah ya sing kudu tak gawak ya anake Ira je. Maksudnya mengarani mboke Ira ka jaman. Kingki sebenarnya mah sing arepan tak gawak ya anake Ira mung bega ya karena warga desa kene ki ya wonge ki apa ya ngargai bangsane reang-reangan sing ora katon je. Jadi ku ya bisa diurupi anake Ira ki ora sida tak gawa mung bae yang jaluk urup-urupnya ku apa jora urup-urupnya ku ya kun mau tali pusere ku je budele mboke Ira ku. Oh mengkono je Pak. Iya dadi sing ning kacep kan ning jero pedaringan cilik pun ku ya wudele mboke Ira je man je. Cih iya ta je mah je. Ya jare mah iya je sama gawar buruara apa jor jare mboke Kang Imane ku. Dadi ku sing ning kacep ning jero pedaringan cilik ku wudele sama je. Iya mulane gaya lagi pedaringan cilik kayak pecah ya mboke Irane kan ya ana sing nganjingi jora ana sing rasuki. Oh iya sih je ya. Toli preven je lagi ritual ngalia beras karo budel kuun. Ya kuun je si rajeman. Mau kan bapak ya sebatur-batur nganak ritual ngalih beras karo tali pusar mboke Ira. Ternyata masih butuh jaman. Masih butuh je Pak. Iya. Nah terus je preven. Ya wis lah mudah-mudahan ya ingki ya ora terjadi apa-apa je. Mudah-mudahan ki ya ora nyebabak kenapa-apa aja. Oh ya wis ya Pak amin jora. Ya tas kayang konon ku wis pada turu pada istirahat. Nah penjelasannya bapaknya ku kayang konon masalah kacep gitu aja. Sukikina ki normal langkah sing aneh-aneh langkah apa. Mung bae gaja embene ki dinanta sukiki ki embene ki anak kedadian wong ninggalnya ki wong lanang sing usianya ki ya masih relatif enom umur 34 kah. Dadi ki ninggal ku ya wis jara ya wong ninggal kan wajar jara cah ya bokat wis wayahe apa maning wong pun ku ya dua riwayat penyakit jare mah. Jadi ku ya bokat wis waktune ninggal ya dikubur. Tas kayang konon ku sukikine ku ana sing ninggal maning je. Wonge ki lanang maning je. Ji apa gana sing ninggal maning dau lagi wingi ana sing ninggal sakin ana sing ninggal maning jora. Ya wis jan bokatan ninggang jora. Ning dinahan ketelune maning ke ana sing ninggal maning. Sing ninggal ku ya kaki-kaki kah. Duduk kaki-kaki duduk apa aja masih radakan enom sebenarnya mau umur swidak kah. Ninggal maning je. Dadi ku patang dina sing ninggal ku sampai wong telu je. Lanang kabeh. Kali ku ya umurnya ku ya masih relatif enom jora. Ya warga ki wis mulai desas-desus apakin ki ana hubungannya karo pedaringan sing pecah jora. Pedaringan sing ananing kacep ki pecah terus ki ya sing nonggoninane ki ya modos terus metu keliaran gentayangan ya nyabuti nyawane manusia aja. Yarane gak wong orang ngerti mah yang ngomong kan bebas jora jare aneh ki jare Kang Iman ki. Ya warga kan orang ngerti ora paham jadi ki ya dua spekulasi dewek lah. Tas kayang konon ki ya akhirnya ki warga ki pada nekani bapane Kang Iman ning kono ku ya pada rundingan ki je prewen je ya ora arepan ngejak ribut ora arepan ngejak bulet ora apa kakak monokaken ki arepan jaluk solusi kah. Bapaknya Kang Iman kan arane patonahar jora harje ki prewen je harje apa gaya bisa sampai ke yang kenen apakah ana sing modos je gara-gara pedaringannya pecah terus ya sakine ki ora balik maning mengjero ya nyabuti nyawane uwong sing ana ning kene.
Ning kono ku ya wong spekulasi kan wong takon ya masing-masing lah jadi pendapatnya dewek-dewek. Mung bega jare bapane Kang Tonahar kingki sing ngaranne nyawane manusia manje. Sing ngaranne jodoh pati blai ki ya langka hubungannya langka apa aja koro pedaringan sing pecah. Langka kaitannya langka apa koro kacep gitu. Ya manusia mah ya wis ana takdirnya dewek-dewek yo kabeh ge ya lamun ninggal karena wis ajal ya karena kersane Gusti Allah kayang konon je. Jare bapane Kang Iman ku kayang konon. Ya tapi teh jor aja anu jahar je soalnya mah ya mengkanan jadi wong ki ya pada apa ya pada ana argumentasinya dewek-dewek lah apa sing disampaikan kenang bapane Kang Iman ki ora bisa diterima kah sampai waktu pun ku ana sesepuh desa sing sejen ya masih bature bapane Kang Iman mumbai usianya ki lebih tua umurnya ki sekitar umur 50 lah monokaken yang ngeloni bapane Kang Iman iya jadi ku ya sing ngaranne manusia mah umur mah ya pun mah ya kersane sing Gusti Allah aja masa ya gara-gara kacep gara-gara pedaringan pecah aja ya umurnya wong pada ninggal ya bukti nih jora wa mengkenen tetep ya dibantah maning kenang bature Kang Iman kuon arane ki wadahlan kenang wadahlan ki ya di ora jora kono nerapa lagi rame-rame kayang konon sing jero umah ki metu maning emboke Kang Iman ki lungane ku maning-maning gel konon jaja lungane ki ya alon-alonan pisan kan napak ki teplak jadi ki ya kayak kesurupan maning kah ya warga kan delengna rabi apa delengna emboke Kang Iman gel konon ki kayane mah wis pada paham wis pada weruh lamun ki kayane mah ya kesurupan warga ki pada ndeluk kabeh pada kewedinan kah ning kono ku emboke Kang Iman ku marani wong sing lagi pada rame kuwen nah ning kene ki emboke Kang Iman ki ngomong memang bener je ya kabeh gaje wis direncanakaken kabeh je lamun nasuki ki sing lamun nasuki ki ana sing mati maning kun ku langka kaitane langka apa karo pedaringan pecah je kabeh ga wis direncanakaken mulane ga aja pada kaget lamun nasuki ki ya gilirannya siapa sing mati ku je ngomongnya ku kayang konon jadi kan warga pada kewedinan jora tas gel konon ku mbok Kang Imane ku pingsan maning je pingsan maning ku ya di campak apa dicangkap maning jora kenang anu ki kenang bapaknya Kang Iman ki ora sampai dibameng lemah kan dicangkap terus ya digotong digawa manjing mung bega sing mantak dari perdebatan kun ku dari mandeg ya kenang pada kewedinan apa sing diomongna kenang emboke Kang Iman kun ku ya siapa sing mati sukiki ki ya kabeh ga ya wis direncanakaken jora jadi ki ya sukiki ki berarti ki arepan sing mati maning jari gel kenen mah sukiki ki arepan sing mati maning tapi teh siapa sing mati jora akhirnya ku ya warga ki pada bubar ya somai dewek-dewek entasan emboke kesurupan kuwen ku Kang Iman ki ya lamona bengi ki sering nanggui emboke mundar mandir lungane gel konon kayak wong kesurupan mundar mandir ning ruang tengah kayak mundar mandir sewise kesurupan sing terakhir kian ki ditakoni kenang Kang Iman ki mak turung turu je mak emboke ku mau ngelirik bae terus ki ora apa ya orang nganggep Kang Iman kaja ya jor bae jarang kono bae jadi ki ya orang diperdulikakan Kang Iman ki emboke ku ya mau mundar mandir bae bengi kun ku Kang Iman kun deleng kayang konon sukikine ki ternyata bener je cah ana sing mati maning mung bega sing mati ki wadon je ya wis umur ya 56 lah semono je sukikine ke ana sing mati jor maning warga ki ya wis mulai ya ngomong maning ya wis ngandakaken bapane Kang Iman maning jor bengine Kang Iman kun delengna emboke ya mundar mandir kayang konon maning kesurupan maning emboke Kang Iman ki sukikine ki ya ana sing mati maning terus ki ya bengine gel konon maning jadi polanya ki ya berulang sampai ya sing lanange ninggale telu sing wadone ninggale telu je jadi ki wis oleh telung pasang ka warga ning kene ki ya wis desas-desus ki nyalakaken bapane Kang Iman ki gara-gara bapane Kang Iman jo ora bisa ya ngehandle masalah kiyen apa jadi ki ya warga ki kayane ki ya wis mulai ngadoi bapane Kang Iman mulai nyewot ning bapane Kang Iman ya mau wadahlan mau ki kayane ki ora terima je wadahlan ki ya warganya ki ya dikumpulaken kenang wadahlan termasuk bapaknya Kang Iman gak melu jadi wadahlan ki ngumpulaken warga ki ning kacep cah ning kono ku ya jare wadahlan ki je warga rongokaken
sing ngaranne ajal maja langka kaitannya langka apa aja karo wiwitan kiyen karo pedaringan sing pecah kiyen je sing ngaranne ajal maja ya anu je kok saking wis guratan yang takdir yo ora wis mono umure entek mulane gabung peninggal je dari ku ngomongnya ki karo emosi saking wis greget teh wangune mah wadahlan ki saking wis emosine ya gara-gara warga ki ya beberisik bae dadi ku ora disangka-sangka wadahlan tuh ngemet pedaringan cilik kun pedaringan sing isine beras ku nang wadahlan ku dipecah aja pedaringannya cerang ya waktu kunku warga pada kaget Kang Iman ya kaget bapaknya Kang Iman kepada banyak atau kun jebak ya astagfirullahaladzim ya sampai istighfar kah Mang Jamal apa ya aduh apa gak dipecah aja ngajare wadahlannya ke ya wis tak pecah nang reang je kiki buktikaken je ancang so kiki siapa sing mati jor jare wadahlannya tas kayang konon ku ya wis warga ya pada bubar pecahan pedaringan kun ku ora diberesi ora apa aja ora direkepi maning ya diendakaken bae ya bapane Kang Iman apa ya balik mengumai bengi kun ku bener-bener Kang Iman ki ya rasanya deg-degan pisan ka soalnya mah apa sing ning jero pedaringan kun kan ya budele emboke jora watire ki terjadi sesuatu ning emboke ka dari ki aduh je apa gak jadi pecah kenang wadahlan je pedaringane apa gak dipecah kenang wadahlan je Kang Iman ki ya deg-degan bengi kunku ternyata bener je bengine ki anak kedadian lamona emboke Kang Iman ki kesurupan maning je jadi ki ning jero omah ki mundar mandir lunga kayak priayi ka nindak alon-alonan ditakoni kenang Kang Iman apa gaya mak je mung mesem bae ka jare bapane Kang Iman ada temen je man je oga je ya anu dewek yo ya mari dewek jadi ku ya diendakaken bae memang bener paling gak mung sejam jemboknya kesurupan ki sebisa sejam ki ya sadar maning entah sadar ki ya istirahat nah sukikine ki ora dinyana-nyana dadi sukikine ki je ya sing ninggal ki mungkin batur-batur apa gak wis bisa nebak lamun sing ninggal ki sukikine ku ya kun mau wadahlan je sing ninggal ki jadi ki wadahlan ninggal ya geger desa kunku wadahlan ninggal jor ya sebisa wadahlan ninggal ki ya dikuburna apa ya normal kayak biasa mung bae aja sebisa wadahlan ninggal sukiki embene maning ki ya langka sing ninggal aja jadi ki ya mandeg ning wadahlan ka ana sing ninggal ke ya anune ki ya jangka waktunya ki suwe bangunnya mah ya sekitar wis sebulan wis 2 bulan ya kunku ya hitungannya ki ya wajar jejare mah ya entas kayang konon ku ya desane Kang Iman ki balik maning normal sampai sakian bibitan kunku masih anak bibitan kunku ya masih disakralaken ning desane Kang Iman mung bae ya wis langka pedaringane maning jaja ceritanya gaya pragat mung semono bae matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis ngrokna mangasep kanda lamun nama ngasep ya gawakna ceritakin ki akeh kekurangane kayak njaluk pangapurane bae jaga terus kesehatannya batur-batur KB reang pamit undur diri assalamualaikum.